Bismillahirrahmanirrahim. Baik, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng kebanggian malih kalian keluarga besar sedherek setia kawan saking dusun Kalibepe kang dipun pandegani dening Bapak Jai OY. Inggih menika pagelaran sedherek setia kawan dipun undang Bapak Suryadi, Ibu Suryadi sekeluarga saking dusun Dawan Wetan, dusun Kerajaan. Inggih menika pagelaran sedherek setia kawan nyambut gawe bebarengan Latifa Audio Sound System saking Dawan Wetan kagunganipun Bapak Mul dan juga berkolaborasi bersama artis video syuting multimedia Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono. Saderengipun panjenengan amirsanin kebiar reok setia kawan kaulah ngaturaken setunggal tebang spesial kangge yang merasa aja gimana Mas Herman. Oke, keadaan. Oh bingung. Oke. Sugeng kita ketaken dhumateng para tamu undangan sedaya. Ardis. Hey. Pedot bolai bingung ngelingsung katut angine Hey, oh.
sing